أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين سيد الغر محجلين وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم من عظم مولدي كنت شفيعا له يوم القيامة وقال أيضا من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة اللهم اللهم أما بعد حضرة المحضرم المكرم para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati Mbah Yusuf ingkang tansah kula hormati ingkang tansah kula hormati saking sanggianing para sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur wonten kemiri ombo kali wirawana ingkang tansah kula hormati sejajaran saking keluarga besar poro keluarga ranting kemiri ombo Dewan Suriah dan Vidya Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekanita Ibnu IBPNU yang saya banggakan santriwan santriwati wonten dusun Pangempon wonten ing desa Pengim Kemiri Ombo Kecamatan Kali Wiro Kembang Telon Kembang Elayu dusun Pangempon I love you yeah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ingkang tansah kula hormati Bapak Supratikno selaku Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah Dalas Daya Jenjang. Prangkatipun ingkang tansah kula hormati Pak Supratikno, Dala Pak Carik, Pak RW, Pak Kadus sedaya perangkat, semua perangkat, kabeh perangkat dan seperangkat-seperangkat alat salat dibayar. Sah. Ingkang tansah kula hormati Mas Fitrianto selaku ketua pemuda wonten dusun Pak Mbon ingkang tansah kula hormati dalem sedaya pemuda-pemudinipun Karang Taruna Kemirombo yang saya banggakan pemuda-pemudi Kemirombo yang saya cintai lan sedaya para rawuh jamaah masyarakat Kaliwiro umumipun khususipun Kemirombo wabil akhos mali wonten ing masyarakat dusun Pangempon sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyarul muslimin muslimat hadirin hadirat nahdi nahdiat rahimakumullah Allahumma monggo kula dherekaken manungkung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan yang kita harapkan syafaat milai dunyo tumugi bincang wonten akhirat. Allahumma ya Rabbal peringatan Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445 Hijriah Dusun Pangempon Kemiri Ombo 29 Oktober 2023 onten Semar Gareng Semar Prendoro Prabu Kresno wonten Anoman mriko Anoman niku Kresna perkudarane kurang pijet kae. Perkudarane mleot. Lah iya Werkudara. Iya Kresna kakangku. Iya niku kae, iya.
Yo ya. Wonten Raden Werkudara, kesatrian Bunti Werkudara, kesatrian Jodi Pati, ngarep wonten Prabu Kresna Nalendra Ndwarawati. Semar ngendika dumateng para Nalendra, Kalamon Anoman senajan sipate wanara, senajan sipate kethek, senajan sipate wujude bleketer munyuk, tapi Pangeran tidak memandang wajah-wajah kita, tidak memandang harta-harta kita, tapi Pangeran memandang ati lan ngamal-ngamal kita. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Gusti Allah tidak memandang wajahku wajahmu, tidak memandang pasurianku pasurianmu, tidak memandang mukaku mukamu, tidak memandang raiku. Raimu-raimu tidak memandang wajah-wajah kita secara fisik. Wa amwalikum tidak memandang harta kita, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, sing penting ati lan ngamale. Senajan sipate anoman, wong jiwane jiwa seneng tetulung. Allahumma Semar ngendika lantaran larase pelok kepada sedaya para pendowo keluarga besar wonten ing Karanggumenggeng Praja Ngamarta. Molimo iku larangan agama, uga dadi larangane negara, sing kirana merga kabeh iku dosa sing dadekke urip dadi sengsara. Wis wiwit biyen nganti tekan sak ora ana wong sugih merga jud, lamun sira kepengin sugih bondo saben dina kudu sregep makarya. Wong amat siat besuke bakal dilaknat uwing-uwing. Balene wong maksiat besuke bakal dilaknat mergo judi anak bojo dadi lali ngombe arak ning awak dadi mriki rusak mriki penak. Ngombe arak ning ngawak dadi rusak, laku zino ora beda raja kaya. Mbak ya always aja pada diterusno. Kali ini mbak ya always diterusno, merga iku anggone nglakoni dosa ning alam dunya sing digayuh apa lowe becik. Ayo nyuwun pangapura. Ya Mas kaya ngomong Mas. Molimo iku larangan agama, uga dadi larangane negara, sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire dadekne urip sengsara. Biyen wis nganti saiki ora ana wong sugih mergo judi, lamun sira
konsep luar biasa dengan acara budaya mengangkat tema budaya. Semoga-moga pikantuk barokah saking Allah lantaran jeng Sunan Kalijaga. Allahumma Allahumma luar bi Milo nomor satu datang kita acara pada pagi siang hari ini ting meniko pangempon adalah mergane seneng karo seneng karo ulin, seneng karo Kanjeng Nabi, karo ulin, seneng karo Kanjeng Nabi. Pokoknya karena wong takon mas dasare sampean gawe acara muludan, muludan niku dasare sesuai dengan pangantikane Kanjeng Nabi. Man adzama maulidi kuntu safi'an lahu yaumal qiyamah. Cecel dibaleni. Man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Dibaleni. Man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Artinya apa? Sapa wonge sing menghormati kelahiranku, sapa wonge sing menghormati mengagungkan kelahiranku. Niki jeneng Nabi sing dawuh, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, mangka wong iku mendapatkan syafaatku nang dina kiamat. Ditambah lagi nomor dua, isine wong muludan siapa? Syarate wong muludan ana papat. Nomor siji, pada kumpul-kumpul, sampun kumpul. Nomor dua, sawise kumpul kudu ana panganan. Wis wonten? Lho niki ana wis luar biasa panganane diwadahi besek. Konsep Jawa luar biasa pangempon. Lho. Apa miki? Nomor 2 makanan diwadahi besek. Sing nomor 3 diwacakna Quran sambun. Sing nomor 4 diwacakna Al-Barzanji sholawatan sambun. Al-Barzanji maulud tiba maulid simtudurur. Sing penting adalah intine muji-muji datang Kanjeng Nabi. Dadi ngerti sifate Kanjeng Nabi. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu sudori ya habibi ya arusal ya muayyad ya mumajad asyraqal asyraqal badru faktafat binahul misla husnik mara سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام صلوات يا حبيبي يا
nore anta ikasi ruwa gali anta misbahus Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul alaika ya Habib salam salawat alaika Allahumma salli ala Muhammad. Kulo tak matur dasare krihin kenang apa kulo jenengan pada seneng gawe acara mulud peringatan maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi sing nomor siji jumbuh sesuai pangandikane kanjeng nabi sing ngendika piyambak lho Bu sanes damel-damel ulama mboten napa man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah sapa wonge sing bangga atas kelahiranku. Kita kan lagi dalam rangka bangga atas lahirnya kanjeng Nabi memperingati 12 Rabiul awal kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah dinane Senin 12 Maulud taun tanggale dinane bulane Rabiul awal taune taun ajamone taun baru taun gajah. Dadi ngerti lahirnya kanjeng Nabi sesuai dengan begini. Suatu ketika kanjeng Nabi ditanya, ya Rasul apa pendapat jenengan mengenai puasa hari Senin. Kanjeng Nabi ngendika fihi wulidtu wa fihi unzila alaihi nang dina iku aku dilairaken lang dina iku tumurune wahyu. Kanjeng Nabi berpuasa dina Senin merga dina Senin kelahirane kanjeng Nabi. Dadi ne ana wong takon dalile poso weton kanjeng Nabi saben dina kelahiran yang mlampahi poso weton. Cuma nek seminggu ya kaya-kaya terlalu cepat bagi kita yang tidak terlalu seneng poso. Makane didamel 35 dino sepisan singarane poso weton selapanan. Ibu nggih. Ana dina Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu. Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu cara Masehi lagu lho. Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu. Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu. Pasarane 5. Pasarane pinten? 5. Napa mawon? Sing urut. Wiwitane saka Kliwon. Kliwon manis paing pon wage. Kliwon manis paing pon wage. Mula onten tiang wono sopo lare matur kali kulo masulin gi. Tenggen ni kulo kan katah duren niko. Pelem duren belimbing walah subur niki kaliwi wiro pelem gumandul luar biasa. Kulo kepengin mas kulo ngajeng griyokan wonten sawo, wonten pelem, wonten kates niko mas nggih. Kulo kepengin peleme kulo manis kapan nggih ben amalane napa ben tetanduran manis gampang. Lah kepengin manis panene nang setu kliwon minggune manis. Nggih ta? Lah kepengin manis panene setu kliwon minggune ahade manis. Begitu praktek panene setu kliwon bareng minggu kecut kabeh. Kula mboten matur peleme manis, kula mung matur nek panen setu kliwon minggune manis. Berarti berbicara pasaran wong Jawa aja ilang jawane. Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu. Pasarane gangsal kliwon manis paing pon wage, kliwon manis paing pon wage. Untuk pengetahuan saja, Ahad 5, Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kemis 8.
Jumat 6, Setune Songo, Ahad 5, Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kemis 8, Jumat 6, Setu Sanga. Karena hari ini anak-anak ditanya perkara ilmu Jawa babar blas, ngertine ikatan, ngertine mung ikatan karolato. Ditakoni perkara ilmu Jawa, wong Jawa semole ilang jawane, wis ora ngerti perkara ilmu Jawa. Perkara ilmu Jawa kudu dingerteni, mula kula matur kaya niki untuk pengetahuan saja, nggo bumbu-bumbu saja. Setidaknya kula memberikan apa yarane kulon jenengan anak-anak bin tidak lupa dengan ilmu Jawa. Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kemis 8, Jumat 6, Setune 9, Ahad 5. Kliwon manis paing pon wage, kliwon manis paing pon wage, kliwone 8, manise 5, painge 9, pone 7, wagene 4. Niki segala hal etungan antara dina karo pasaran oleh mbah-mbah kulo diitung, gawe umah tibane bumi bagaimana dinane, ya bangun rumah tangga diitung mundute saking dina lan pasaran, badhe grand opening bukak usaha kios priwe carane apik kapan, ya sesuai karo dina lan pasarane, sampai kapan pun dina pasaran dinggo oleh wong Jawa. Mulane wong Jawa aja ilang Jawa ane konsep Jawa. Allahumma nomor siji mulut dan dasari sesuai pangantikane Kanjeng Nabi. Nomor dua, Kanjeng Nabi niku lahir dino Senin, lahir tanggal 12 Rabiul Awal tahun mergane nalikane Abroha pada gempur Ka'bah dihalau oleh pasukan saking Ababil, mundut watu soko nerok. Sing nomor tiga, kulon jenengan dasare mulutan adalah cinta karo Kanjeng Nabi. Walaupun sing jenenge cinta ora butuh dalil. Saya ulangi, yang namanya cinta sesungguhnya tidak membutuhkan dalil. Dalil itu adalah dasar dan alasan. Maka cinta sesungguhnya tidak butuh alasan. Kalau cinta masih butuh alasan, berarti belum benar-benar mencintai. Contoh, ibu ini ditanya oleh tanggane bu, apa mas sampean seneng karo bapak, gelem bojo karo bapak sih gara-gara apa? Ya gara-gara cinta lah. Bisane cinta gara-gara apa? Ya mbu, kalau jenengan ditakoni gara-gara apa masih bisa jawab alasan, berarti jenengan belum benar-benar mencintai. Kalau cinta masih butuh alasan, belum benar-benar mencintai. Contoh lagi, pak jenengan bisa nih seneng bojo karo ibu, seneng apa nih? Seneng irenge mas, seneng cerewete mas, seneng kecute mas. Oke, berarti nek ilang kecute ilang cintane, ilang cerewete ilang cintane, seneng bojo karo si A gara-gara apa? Gara-gara ayune mas. Berarti nek ilang ayune ya melu ilang cin. Karena sesungguhnya yang namanya yang benar-benar mencintai tidak membutuhkan alasan. Lah seneng karo Kanjeng Nabi sejatine ora butuh alasan. Cinta ya cinta anggone mahabbah karo Kanjeng Nabi. Sing nomor 4, barokai mengagungkan Kanjeng Nabi. Jangankan masyarakat Kaliwiro, masyarakat Pemiri Ombo, Allah mawon begitu sangat mengagungkan Kanjeng Nabi. Kok iso yo? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Shalawat. Ditambah lagi jenengan buka Quran. Teng Quran tidak ada satu kata pun yang mengatakan Gusti Allah ngundang Kanjeng Nabi Muhammad langsung nama Muhammad, tidak ada. Kalau nabi yang lain bisa langsung nama, ya Musa innahu anallahul azizul hakim,
Ya Yahya hudil kitab bi quwwati wa atainahu al-hukma sabiyya. Ya Adam muskun anta wa zawjukal janna wa kula minha raghadan haitsu si' tuma. Langsung sebut nama ora gamam-gamam. Ya Yahya, ya Musa, ya Nuh, ya Adam, langsung nama. Kalau Nabi Muhammad Rasul kita Allah, tidak satu penting Quran yang mengatakan ya Muhammad, buatin nonton, tidak ada. Nabi yang lain langsung nama, ya Adam, ya Nuh, ya Yahya, ya Musa, langsung sebut nama. Tapi Rasul kita Muhammad oleh Allah tidak ada kata ya Muhammad, tidak ada. Terus pripun mas nek undang Kanjeng Nabi Rasul Muhammad? Allah ngundang Kanjeng Nabi dengan gelar yang agung. Tidak ada kata ya Muhammad seperti yang lain, ya Yahya, ya Musa. Nabi Muhammad tidak satupun kata ya Muhammad, tidak ada. Tapi gelarnya yang didahulukan. Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira. Ya ayyuhar rasul, baligh ma unzila ilaika min rabbik. Gelarnya ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, tidak ada kata ya Muhammad, tidak ada. Ya ulin. Nek ya ulin orang ana, tapi nek kalimat ulinuha ada, li ulinuha. Artinya orang-orang yang berakal. Allahumma ulinuha secara kalimat salah. Ulin n-nya dobel gandeng. Karena nek dipisah beda arti. Beda spasi saja beda arti. Kalau n-nya dobel tasjid, li ulin nuha. U satu kata, satu kalimat. U l i n n u h a. Li ulin nuha. Bahasa Arab, bahasa Quran artinya orang-orang yang berakal. Tapi nek dipisah kados niku, ulin spasi nuha, ulin artine dolan. Lho, jenengan tanglet kalau tiang Sunda, ulin itu artine dolan, nuha artine adoh. Ya kula ya tek resapi, iya ya bahasa Arab ya anak. Dongane bahasa Sunda ya juga didoakan jere ben dolane adoh ngene. Dolane sing adoh, kancane sing akeh, kopine sing ken. Iya. Ulin nuha. Nama adalah doa. Tidak ada satu kata yang mengatakan ya Muhammad. Ing Quran ayat ndak ada ya Muhammad. Allah memanggil nama Muhammad Rasul kita dengan sebutan dan gelar yang agung. Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, baligh ma unzila ilaika min rabbik. Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira. Niku Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus perkara kula jenengan seneng karo Kanjeng Nabi, insyaallah mangkat muludan niki kula jenengan dadi saksi anggone do tresna karo Kanjeng Nabi, ngerti sunah-sunahe Kanjeng. Sunah Nabi ada tiga, wonten pinten Bu? Nomor siji jenenge sunnah kauliyah, nomor dua namanya sunnah fi'liyah, nomor tiga yang namanya sunnah takririyah. Baleni siji sunnah kauliyah, nomor dua sunnah fi'liyah, nomor tiga yang namanya sunnah takririyah. Sunnah kauliyah adalah pangandikane Kanjeng Nabi, apa saja yang dikatakan dingendikane oleh Kanjeng Nabi dadi sunnahe Kanjeng Nabi. Menggana yukmin billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu falyukrim dhaifahu. Sapa wonge sesuai pangendikane Nabi, sapa wonge sing mulya sing iman karo Allah lan dina akhir, falyukrim jarahu hendaklah mulya-mulyakna tangga teparone, falyukrim dhaifahu mulyakna tamu-tamune. Sesuai pangendikane Kanjeng Nabi, maka mulyakan tetangga teparo, mulyakna tamu-tamune.
lamu berarti kulon jenengan lagi ngelakoni sunnah saking kanjeng sunnah kauliyah. Nomor dua yang namanya sunnah fi'liyah, perbuatane kanjeng. Contoh perbuatane kanjeng Nabi, sunnah carane minum, sunnah carane minum yang baik tak contoh nih ibu. Contoh. Minum yang baik adalah pakai tangan kan. Contoh bu, contoh. Dari banyu netor, ngeten iki nggih. Set. Lah, ngeten niku duduk sunah Nabi niku lenggah. Lenggah maksud ini sunah perbuatan kanjeng Nabi. Sepele tapi dadi sunah kanjeng Nabi. Duduk pakai tangan kanan kemudian dungo bismillahirrahmanirrahim syukur-syukur Allahumma barik fima razaq wa qina azab. Sunnah Nabi adalah tiga kali tegukan, ngata ini contoh. Alhamdulillah. Tiga kali tegukan ben lancar lengunjuk ora bakal le keselak. Tapi nek ulun jenengan kok ngonggor klek. Niku mboten sunah Nabi. Sing sunah Nabi adalah pakai tangan kanan lenggah ndonga bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Niki contoh ditambah lagi ana tambahane kanjeng Nabi dan istrinya Sayyidah Aisyah. Kanjeng Nabi ngunjuk Sayyidah Aisyah itu mencari bekas yang diminum yang diunjuk cucupane kanjeng Nabi. Ini sunnah dalam keluarga suami istri. Kulo dereng saged ngelampai yang seperti itu. Yar nyucup gone sapa? Paling yang ngalah barokai guru, ngalah barokai wong tu, tuwa. Lah tapi ini kanjeng Nabi dan istrinya, kanjeng Nabi dan Sayyidah Aisyah itu niki sunah Nabi sepele tapi sunah kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngunjuk Sayyidah Aisyah itu mencari bekas yang menjadi yang di unjuk atau bibir kanjeng Nabi. Jeng Nabi bekasai panjenengan sing pundi sing iki. Maka Sayyidah Aisyah minum yang menjadi bekasai kanjeng Nabi. Beda karo bebojuan anak-anak zaman siki. Takon karo sing lanang mas bekas mundi mas sing kie nyong minum bareng dong. Iya bekas musing di sing kie nyong kene bae mas. Nang apa sih bekas jigongmu. Niku sunai kanjeng Nabi seorang istri ngalap barokai suami. Sunah kanjeng Nabi dan istrinya perbuatane kanjeng Nabi yang menjadi sunnah fi'liyah perbuatan perilaku kanjeng Nabi. Allahumma termasuk ngagem celak kanjeng Nabi niku nalika lahir sampun dalam keadaan bercelak. Dadi sing arane celakan kuwi sunah kanjeng Nabi ora lanang ora wadon. Wong nek sing urung gelem ngaji nek ana wong lanang celakan cere diarani ben. Kanjeng Nabi ngoten kenapa lahire mawon lahire kanjeng Nabi niku beda karo lahire anak-anak teng wono anak-anak teng Cilacap beda. Dari lahire saja nomor siji kanjeng Nabi lahire gandane arum gandane wangi. Lah nek anak-anak kemire ombo lahir bayi mambune apa? Amis. Ora apek ora ya. Amis nang kono ana getih abang, getih putih, ana usus, ana pokoke warna-warna luar biasa kotor. Kanjeng Nabi mboten. Lahire kanjeng Nabi beda karo masyarakat Wonosobo, beda karo masyarakat Cilacap karena memang kita beda karo kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi spesial. Kanjeng Nabi lahire gandane arum, gandane wangi.
Lan niku lon jenengan amis. Nomor 2, Kanjeng Nabi niku babar blas ora ana kotoran, tegese kotoran nang irung mboten nonton, kotoran teng telinga nalika lahir mboten wonten. Beda nek kula jenengan isine nang sirai bayi, isine nang irunge bayi, upil umbel. Apa Bu? Sedangkan bayi kan ora bisa nguang pupil karo umbele dewek, dicucup nang ibune, berarti sing ngrepoti ibune. Jeng Nabi babar blas mergani jeng Nabi nalika bayi orang repoti sapa niku Kanjeng. Sing nomor 3, Kanjeng Nabi niku nun sewu babar blas mboten onten laler sing wani mendekat karo Kanjeng Nabi. Mergane laler kue sadar diri, sadar rai, sadar po. Singarane laler nggawane kotoran, singarane laler nggawane penyakit, mulane laler bae kelingan. Iya ya, nyonggie laler seneng-seneng tapi nyonggawane kotoran, seneng-seneng tapi nyonggawane kuman, nggawane penyakit. Ora wani-wani par karo Kanjeng Nabi. Jangankan badan Kanjeng Nabi dipencoloki laler, laler ora wani mendekat dateng daharan lan unjukane Kanjeng Nabi. Lagi laler bengormati Kanjeng Nabi, apalagi masyarakat Kemiri om, masyarakat Kaliwi, saking senenge karo kelahirane lan saking senenge karo baginda Kanjeng Nabi. Allahumma. Sing berikute Kanjeng Nabi babar blas ora duwe tuma, ora duwe apa? Ora duwe tuma. Seneng sirah mustakane Kanjeng Nabi, sirah mustakane Kanjeng Nabi babar blas ora nana tuma. Beda karo kula jenengan dela-dela petan goleti metani tuma, goleti kor, goleti lingsa. Tuma, pelajaran dari tuma korlingsa adalah ya walaupun pelajarannya tuma, ayo piyai kaliwiro eling karo Kanjeng Nabi, ya eling karo ajarane Kanjeng Nabi. Apa gue tuma? Tuma sianu apa? Eling waktu sing lima. Sing nomor loro kon padang goleti kor, koreksi awake dewek-dewek aja seneng ngoreksi uripe wong. Sing nomor 3, kon padha lingsa elingo karo singku wasa sapa Gusti Allahumma. Niku dadi lahir kula jenengan karo Kanjeng Nabi yo beda. Ana kalimat kal yaqutu bainal hajar, Kanjeng Nabi bersama kula jenengan seperti mutiara di antara batu-batu. Watune kula jenengan, mutiarane niku Kanjeng. Lah watu kon nyonto mutiara, beda kelas. Watu kon nyonto mutiara, angel apa angel? Abot apa abot? Jangan kan nyonto Kanjeng Nabi, nyonto sahabate Kanjeng Nabi kangelan. Gemien anna sahabat namini pun Salabah bin Abdurrahman. Salabah bin Abdurrahman kon nembus kota Madinah. Kon nembus apa? Salabah diutus oleh Kanjeng Nabi kun menembus kota Madinah. Suatu ketika Salabah terburu-buru pengen cepat kutul nyang Madinah, mergane dikongkon diutus karo Kanjeng Nabi. Suatu ketika Salabah niku nunggang jaran lewat dalan-dalan desa, lewat dalan-dalan cilik, lewat dalan-dalan tikus belakang rumah. Ora sengaja Salabah weruh ana umah nang ono ana wong wadon, kamar mandine mung ditutup kain, kebuka kenang angin. Kaine nglembreh mergane kenang angin, Salabah ora sengaja weruh wong wadon lagi adus. Padahal ora seng lagi numpak jaran diutus karo Kanjeng Nabi menembus kota Madinah. Salabah ora sengaja lewat belakang rumah-rumah niko, ora sengaja anak kamar mandi mung ditutup karo kain, kenang angin, ora sengaja weruh wong wadon lagi adus. Ketika Salabah weruh kaya niku, apa yang dilakukan oleh Salabah? Salabah saking wedine karo pangeran
deleng sing ngutuh hake salabah, salabah bersumpah do Gusti, kulo bersumpah ora bakal mbukak mripat sedawaning urip gara-gara ora sengaja weruh wong wadon lagi. Niku Salabah bin Abdur Rahman. Lah nek Salabah Kaliwiro lah nek Salabah Kemiri ombo niki kepripun? Lagi motoran ora sengaja weruh wong wadon prawan sisan ayu banget lagi adus, kira-kira tetep mlaku motore apa di standar motore? Di standar motore karo iya lah ya mripate ya weruh ana wong wadon terus tangane nutupi alhamdulillah. Niku bedane Salabah bin Abdurrahman karo Salabah Kemiri lagi nyonto Salabah pekabotan apa maning nyonto karo Kanjeng nyonto Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari teng Wonosobo kita tahu titele adalah Hadratus Syekh. Napa Bu? Titel sarjana syarat TS1, titel magister syarat TS2, titel ahli madya syarat TD3, titel doktor syarat TS3, penemuan baru gelar profesor. Tapi gelar Hadratus Syekh yang disandang oleh ulama besar kita, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, syaratnya adalah orang main-main, orang bain-bain, orang pere-pere. Syaratnya nopo? Gelar al-faqih, minimal syaratnya apal 2000 hadis sahih. Gelar al-alim, minimal apal seprapat Quran. Gelar al-alamah apal 30 juz 6,606 ayat 1 juta lebih huruf-huruf teng dalam Al-Quran 30 juz kur nek ibu-ibu malah apal 40 juz jus apel, jus jambu, jus alpukat, apel telung bulu, jus gelar al-alamah, apel 30 jus isine Al-Quran, sing telung bulu jus 114 surat, 6,606 ayat, 1 juta lebih huruf teng dalam Al-Quran sing saben-saben ayate punya asbabun nuzule dewek dewek dan kisahe dewek ayate Quran kabeh 6000 punjul 610 krungu ayate Quran kabeh 6000 punjul nemato sewita krungu sing sewu nerangake perintah seke wajib fardu lan sunnah sing sewu nerangake larangan sing sewu nerangake janjian sewu pengancam ingkang medeni sewu cerita dongeng kang peni isi 5000 sewu sing sewu nerangake tulada supaya ngerti tur manjing dada kang 500 anerangaken halal lan haram dijaga temen 100 ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur 100 ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur ingkang sewidak nyalini ayat sing disalini tinutur tamat Allahumma gelar al-faqih syaratnya nopo apal 2000 hadis sahih gelar al-alim apal seprapat Quran gelar al-alamah apal 30 juz Quran gelar as-syekh apal 2 rujukan kitab hadis yang namanya sahih Bukhari Muslim tapi ini gelar wis Hadratus Syekh orang mung terima apal Quran
orang mung terima apal 2000 hadis sahih, orang mung terima apal 2 rujukan hadis, tapi apal kutubus sita, 6 rujukan kitab induk hadis, 6 kitab induk hadis yang namanya sahih Bukhari Muslim, Sunan Tirmidzi, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibnu Majah yang disandang oleh Hadratus Syekh Hasyim Asy. Mbah Hasyim Asy'ari nirakati masyarakat Wonosobo singgulowen Rajamiyah Nahdlatul Ulama ditiru bekabotan. Lah Mbah Hasyim si tirakate pripun masulin? Mbah Hasyim tirakate nirakati masyarakat Wonosobo Kaliwiro sing padha nggulowen Nahdlatul Ulama niku Mbah Hasyim Asy'ari saben dina ora tau pedhot salat hajat ndongakno kulon jenengan. Salat hajat mung rong rekangat, endeng apa endeng, gampang apa gampang, penak apa penak, mergane mung rong rekangat, duhur patang rekangat, ngasar patang rekangat, maghrib telung rek, ngisa patang rek, apa maning mung terima rong rekangat. Mbah Hasyim Asy'ari selat-selat nopo selalu sholat hajat ndongakno kulon jenengan tiap sholat hajat niku cuma 2 rekangat. Sanggup? Rekangat pertama yang dibaca adalah Al-Kahfi ping 40 di 110 ayat ping 40 di rakaat kedua yang dibaca At-Taubah 129 ayat ping 40 di sanggup. Sanggup ditinggal turu lagi nyontoh Mbah Hasyim bekabotan apa maning langsung datang Kanjeng, tapi apalah sunah Kanjeng Nabi niku sunah kauliyah pangendikane Nabi, sunah fi'liyah perbuatane Kanjeng Nabi, nomor 3 namanya sunah takririyah, yaitu bukan pangendikane Nabi, bukan perbuatane Nabi, tapi disetujoni oleh Kanjeng Nabi niku sing menjadi sunah Kanjeng. Belum dilakukan oleh Kanjeng Nabi, belum dihentikan oleh Kanjeng Nabi, tapi disetujoni oleh Kanjeng Nabi yang namanya sunnah takririyah niku sunah-sunahe Kanjeng. Fa insyaallah masyarakat Kemirombo barokah cinta karo Kanjeng Nabi, mudun rahmate Gusti Allah, barokah sholawat Allahumma. Monggo kita sholawatan nadane bayati Mas, nadane bayati kita ben suasana adem nyaman berkah merga mudun rahmate Gusti Allah. Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad wa ali wa sahbihi ajma'in sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad wa sahbihi أجمعين صلى الله سيدنا محمد وعلي وصحبه أجمعين صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن صلاة الله وسلام
Banjure kula matur barokahe seneng karo kelairane Kanjeng. Jenengan ngertos ana wong sing diabadikan oleh Quran dadi penduduk neraka. Jenenge Abu Lahab. Yada Abi Lahab. Nyata-nyata dadi ahli neraka. Menggo nang api sing bergejolak sapa Abu Lahab dan istrinya yang namanya Ibu Lahab. Yang namanya Ummu Jamil. Itu Abu Lahab dan istrinya walaupun pamane Nabi. Mulane kula matur beja-bejane masyarakat Kaliwiro, kula jenengan nudu sapa-sapane Kanjeng Nabi tapi dadi umate Kanjeng Kullu ummati mu'afan, kabeh dosane umatku dipangapura. Barokahe dadi umate Kanjeng. Asal melu dadi umate Kanjeng Nabi, dosane digawe lebur oleh Gusti Allah lantaran sipate lantaran barokahe Kanjeng Nabi.
kullu ummati mu'afan, kabeh dosa-dosane umatku asal kecekel la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mergane pangarep-arepe ana syafaate Quran, ana syafaate Kanjeng Nabi, lan anas barokai doa-doa dari anak-anak waladin solihin yada'ulah sing memperingan dosane masyarakat wono barokah duwe anak sing soleh soliha. Kullu ummati mu'afan, kabeh dosane umatku kata Nabi dipangapura illa kejaba al-mujahirin. Mangga dieling-eling, ana wong sing rugi ora nampak subsidi, ora nampak subsidi syafaate Kanjeng Nabi. Sapa kuwe al-mujahirin? Al-mujahirin kuwe sapa? Eling-eling, nek perlu ditulis. Al-mujahirin nomor siji adalah wong sing dengan bangga terang-terangan ora duwe isin nglakoni do. Misale contoh teng Wonosobo, umpama anak maling sekang tembung ngamale wong ora el jenenge maling. Kulo ditakoni, Mas Ulin nggih, cara jenengan maling kue dosa apa ora sih? Cara jenengan pripun? Jawabannya aja langsung dosa kaya jenengan pangeran. Jawabannya tergantung sing dimaling bandane sapa. Nek jenengan ngomong dosa, lah jenengan pangeran wani mutusi dosa? Jawabannya adalah tergantung. Kulo ditakoni kali lare jarak zaman yang ngopi-ngopi ini ku masulin. Caran jenengan kang rana maling, anak maling nih gak. Caran jenengan dosa apa ora? Nyong ora wani ngomong dosa mergane apa? Wong nyong utuh pangeran ora wani mutusi. Wong utuh pangeran kok wani mutusi? Haram, sirik, bid'ah, kafir. Jare-jare pangeran. Kulo jenengan nek ana wong takon, Mas, maling kuwe dosa apa ora? Tergantung luwi dosa endi wong sing sugih duwe tangga kencoten tapi mripate pura-pura ora weruh, mripate pura-pura ora ngerti, kupinge pura-pura ora krungu. Luwi dosa endi ana wong sugih tapi dela-dela mangkat ngumroh sedina bisa ping 7. Wong umahe nang Mekah. Umahe nang Mekah, dadi sedina bisa mangkat ping 7. Lah, iya setahun bisa ping 7 bolak-balik kan Mekah Medina. Iza tapi duwe tangga kencoten, duwe tangga ngelih wetenge, duwe tangga kelaparan mangan bekangelan nganti nyong ditakoni wong nyong kan seneng musik. Ditakoni karo bocah, "Mas, jere para niku nek para ngendika, para finansis ngendika musik hukume haram." Kowe nyong ya mandan setuju apabila musike melalaikan kulon jenengan dateng Gusti Allah. Mandan berarti kan ora kabeh. Mandan setuju. Tapi luwih dosa maning anane gelas piring karo sendok tang ting pada madang kepenak tapi tanggane dibiarkan wetenge ngelih, wetenge kelaparan, wetenge kencot. Kuwi musik sing jelas paling haram, musik sing asale kang gelas piring karo sendok tang ting tapi tanggane kencotan mripat kulon jenengan pura-pura ora weruh, kupinge pura-pura ora krung. Wong anak kalimat al-bakhil qoribun minanar, al-bakhil ba'idun minallah, ba'idun minannas, ba'idun minal jannah. Wong sing bakhil betitil medit pelit kumet pahit qoribun minanar perkara neraka, ba'idun minallah, ba'idun minallah ato kang pangeran, ba'idun minannas ato kang tangga teparo, ba'idun minal jannah ato saka swarga. Naudzubillahi min
Tapi beda masyarakat Kemiri. As-sakhi qaribun minallah, qaribun minannas, qaribun minal jannah. Masyarakat Kemiri ombo, masyarakat Kaliwiro, piyayine adalah yadun sakiyun, tangane amo, seneng nyahnyo, seneng sodako, seneng sangsung, seneng cratrit. Cratrit, prat, prut, cangtung, seneng sodako, qaribun minallah, perkara Allah, qaribun minal jannah, perkara suarga, qaribun minanas, perkara wong-wong tangga teparo, ba'idun minanar, adokang neroko, Allahumma barokai seneng sod, barokai seneng sod, luar bi dengge mulane ora ana sejarahe wong mlarat gara-gara sodako. Ora ana niku lho mungsuhe Anoman sing jenenge Prabu Rahwana Dasamuka nalindro ngalengka diraja. Jenengan nek nonton wayang nang kono ana wayang jenenge Prabu Dasamuka. Dasamuka raine abang mergane senenge marah-marah. Wong nek senenge marah-marah ilang akal sehat. Fal ghadabu yuzilul akla. Seneng marah-marah menghilangkan akal sehat. Tangane Dasamuka kan kudune ana loro. Cuma sing digunakna nang kaki dalang mung siji tok tangane karena sing siji nang jero sak. Kan kaya gitu bujute. Nang jero sak. Maksude filosofi ini adalah sipate Dasamuka siji pelit. Loro sipate kaya Korun kaya Firaun. Adikang adikung adikuna dume pintere dume sugiye dume digdayane. Tangan siji manggon nang sak, tangan siji nang jaba nggong reok ngene pajek ngene gonyong ngene nyong jaluk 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 ngene gonyong gonyong ngene pajek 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 tangan siji nggong reok, tangan siji nang jero sak ceketeng ora gelem sotako. Wajan jaluk ajan jaluk ajan jaluk ajan jaluk ajan jaluk sipate Dasamuka mungsuwe kae Anoman kethek putih nalika ning ngobong ngalengka diraja. Anoman kendali sodo tandang gawe Anoman sumbare Dasamuka tangane nang sak sing siji nggo sumbar ati kang ati kung ati kuno. Yo bandaku yo dunyaku yo ngamal ngamalku dhewe. Karaktere Dasamuka. Yo bandaku yo dunyaku yo ngamal ngamalku dhewe. Yalah dalah. Kyai Kumbakarna. Kumbakarna kan buta gede, gede dhuwur. Gede dhuwur senajan buta ning jiwane satri satriya. Kumbakarna piyayine gede dhuwur, gagah, rambute gondrong kaya masa nyong darani buta lah sembarangan. Wong lagi nyeritakna buta kaya ulin. Lah ya Kumbakarna gede dhuwur senajan pawakane buta wateke satriya. Niku Kumbakarna. Suarane ya gede ya medeni ya buta. Yai Kumbakarna yai satriya panglebur gongso yai. Ilah dalah. Kakang Rahwana ya kakang Dasamuka kadang werdo kakang. Ilah dalah. Aduh. Iku nggih. Niki contoh mawon lare-lare wono sapa nguruhi budaya awake dhewe terutama Mas Fitrianto lare-lare badhe belajar wayang mangga kita alun-alun dadi wong Wonosobo, piyai Wonosobo, Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat, Allahumma luar biasa. Adi gang adi kung adi guno koyo karaktere Prabu Dasamuka. Dasa niku 10, muka niku raine sapa? Raimu man. Aduh lah lah dasa 10 Eko Dwi Tri Catur Ponco Sad Sabto Hesto Nawa Dasa. Apal mboten? Ngerbrambang bawang apal. Regane skincare apal. Apa? Eko siji Dwi Tri Catur Ponco Sad
Sabto, Hesto, Nowo, Song, Songo Doso, sepuluh, Tri, Ponco, Hesto, Hesto bol, bolu, Nowo so, Songo, Doso sep, Doso muko berarti raine sep. Dur sasono, dur kue goroh, sasono kue panggonan. Dadi sing arane wateke dur sasono nang dindi senenge gor, senenge boh, senenge sing jenenge goro negor kelawan roh ngurangi niku wong nek seneng goro kaya raten dur sasono peranganing para Kurawa jenenge dur sasono. Sengkuni seng kue seng mambu kuni kwentut berarti seng kuni mambune seneng ngomongnya kompor sana kompor sini fitnah sana fitnah sini gara-gara omongane seng kuni mulane ayu sing pada rukun rukun agawe sentosa cerah agawe bubrah milo kalon-alon milo alon-alon orang nana sejarah wong seneng sodako dadi melarat babar blas onten piyayi sahabat namini pun Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf niku wong sing sugih ing sugih tapi panjenengan iki wedi wedine kepripun ya Allah nyungsi kepriwe kaya kiye kanca-kancaku padha mati syahid mbela Kanjeng Nabi dadi syuhada mbelane Kanjeng Nabi lha nyong ketungkul nang pasar nyong ketungkul dagang nyong ketungkul dolanan duit nyong ketungkul dolanan banda sedangkan batir angkatane inyong angkatane gula angkatane saya ya Allah wis padha mati-matine mati syahid nang peperangan mbelane Kanjeng Nabi mbelane agamane panjenengan lha kula sik kepripun pangeran kula kepripun niku Abdurrahman bin Auf. Ya Allah, kula bingung bandane kula pirang-pirang nyong wedhe mbesuk dihisab dadi lantaran aku kesuwen anggone kepengin munggah swarga. Wong mati syahid cespleng mlebu swarga tanpa hisab. Lah nyong datak diitung, datak dihisab pripun pangeran? Abdurrahman bin Auf ndonga kepengin melarat. Ndonga kepengin? Lah niku lho jenengan ndonga kepengin? Lagi nyontoh Abdurrahman bin Kangelan apa mending nyontoh Kanjeng dong aku pengen melarat ya Allah kula wedi bisa pengen melarat mergani wedi karo Gusti ya Allah kula kepengin melarat mergani wedi karo panjenengan nyung dihisab kesuwen besok akhirnya Allah ngijabahi ada suatu perang jenenge perang Tabuk. Wong-wong sing melu perang Tabuk, sahabat sing derek perang Tabuk niku dilalah ngepasi panen kurma, ngepasi panen kurmane dipanen sing nang kebun, sing nang ladang, sing nang dipapan boso kabeh mergane wong-wonge padha mangkat perang sing ora cepet kue perange rada dangu perangnya rada suwe akhirnya sing nang kebon kurmane boso kape sing nang umah kurmane boso kape wong petani kurma pada mangkat perang jenenge perang Tabuk apa bu? Jenenge perang Tabuk. Abdurrahman kondur sing pada mangkat perang kondur pada bingung mergane apa kurmane bosok kabeh bosok ya ora kena disate bosok ya ora kena didol tur ora apa payu. Abdurrahman seneng senenge apa senenge alhamdulillah ya Allah mungkin ini dalan saking panjenengan ben bandaku dielong ben bandaku dikurangi akhire kurma pirang atus ton niku ditumbas kabeh dibeli oleh Abdurrahman bin Auf. Lenggo ngapa ya ora nggo ngapa-ngapa mung dituku men sahabat pada ora rugi diniati sedekah mengamalkan al-yadul ulia khairun min yati sufla tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah mentale mental pemberi bukan mentale peminta. Siapa ngeneku Abdurrahman bin Auf bandane wujude kurma atusan ton ditumbas kabe oleh Abdurrahman setengah harta bendanya terkuras untuk membeli kurma bosok.
Lepas didol maning, ya ora wong kurma bosok munggo genti kerugian dari para sahabat. Tapi apa yang terjadi? Kersane Allah, atas izini Gusti Allah, negara Yaman mengalami krisis, mengalami pagebluk. Esok meriang sore mati, sore meriang esok mati. Cara dokter waktu semono, kie butuh yang namanya apa bu? Butuh yang namanya vaksin. Vaksin ini dari bakteri baik. Bakteri baik asalnya dari mana? Menurut cerita niku, asalnya dari bakteri baik, asalnya kang kurma bosok. Raja Yaman perintah golete kurma bosok, golete kurma bosok, golete kurma bosok. Maring Kaliwiro ora nemu anane kates, maring Dieng ora nemu anane kari karika. Golete maring dipe ora ketemu, takon takon karo wong mriku Mekah Madinah, mas wong kene sing duwe kurma bosok sapa? Niga sapa miki? Abdurrahman bin Auf. Ditakoni untuk Abdurrahman, Abdurrahman sampean duwe kurma bosok ya anak enang buri pirang ton, atusan ton ya anak, ini utusan dari negara Yaman, lagi anak penyakit sing bebayani, kudu anak tambah vaksin, asale kang kurma bosok, mulani kula suwun Abdurrahman, jenengan kudu kersa, kurmane tak tumbas dengan harga 7 kali lipat dari harga beli. Akhirnya Abdurrahman ora sida melarat, malah tambah. Niku wong nek seneng sodako orang anak sejarai melarat sing tambah sugi malah pirang barokai seneng sodako. Karena seneng sodako karaktere kanjeng nab, sipate kanjeng nabi. Allahumma luar bi mulu alon-alon niru alon-alon karo kanjeng nabi saking belajar set cara insyaallah barokah pada panas-panasan tapi hormat karo kanjeng nabi. Dadi wasilah anak-anak teng Kaliwiro, pemuda-pemudi Kaliwiro, anak-anak ingkang soleh-soleha. Sing ciri-ciri anak soleh-soleha patang perkara apa bae? Kaping telu asih uga marang gawe kaping telu asih ing bocah cilik-cilik kanggo marang sedulur gawe becik. Kaping papat ngamal anut ing ilmu ni tanggung ngejawab orang ngawurane. Kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung ngejawab orang ngawu iku saking AWP alamat baca kang dadi jujur iku saking AWP alamat ingkang dadi moga-moga kita bisa ngelampai dunia akhirat ranemu
Perkara pemuda, anak-anak kita sok bertanya, Mas Ulin, nyongkane si nom, nyongkane si, untuk jawab lah nyombe si nom. Maksudnya pripun mas? Cara Mas Ulin angger nyong di tempiling, kira-kira nek mbales nempiling ke priwe. Pripun bu, jawaban ibu. Nek jenang ditakuni nang bocah ke priwe jawabane lah. Nyong arep ngelarang-larang ya ora wani, arep merintah ya moh. Karena nyong juga sinom, jiwa-jiwa muda kaya Raden Gatrut, otot kawat, balung wesi, driji gunting, sikut petel, kulite tembaga, uyuwe bensin. Sopo Raden Gatrut kaca. Yo Raden Grinjik Wesi, yo Raden Tetuko, yo Raden Rimbiat Mojo, niku Raden Gatrut kaca. Pertanyaannya ngaten, Mas, anggere nyong ditempiling balas nempiling kepriwe?
Angger nyong ditampung bales nampung kepriwe? Angger nyong diciwit bales ngiwit kepriwe? Monggo nyong perintah ya ora, arep ngelarang ya moh. Menging ya ora wani, perintah ya ora, terserah. Kenapa kalau mater terserah wong dalile ana wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha, barang elek diwales barang elek yang setimpal hukume impas, ngantem balese ngantem, kecuali nek ngantem balese ngambung lah ora oleh, nyiwit ya bales, neot ya bales, jewer ya bales, ngambung ya bales. Nyong tam moh, emang gue cowok apaan? Ngantem balas ngantem keberiwe. Kulo maturin ngoten, ya kalau mau ngopi-ngopi lari-lari ini kumpul-kumpul biasa, kulo kumpulan ini ngoten. Terserah mas, kok terserah mas Ulin? Karena anak dalile ngantem dibalas ngantem ya mangga. Nutuk balas nutuk asalkan seimbang nopo setimpal monggo. Tapi nek niku walaupun ana dasare kok dilakoni, hasilnya adalah balas dendam sing ora rampung-rampung, masalah semakin merembet-merembet, dadine balas dendam nganti anak putu buyut canggawareng ngudeg-udeg gantung siwur tarangan bodol getebok bosok. Dadine asal usule ora ana rampung-rampunge. Kula matur mawa dasar, dasare apa? Zaman keraton rumiyin wis ana acara paten pinaten, hasil nganti anak putu buyutnya pada paten pinaten. Kenapa? Balas dendam. Ana raja tumapel, tumapel jenenge Tunggul Am. Tunggul Ama tung duwe bojo ayu jenenge Ken. Ayu putih glowing, apa maning? Irunge mbangir. Semok, apa semok mas? Pipine semokot, bokonge demudul. Wah, pokoknya sempurna lah. Pipine semokot, bokonge demudul. Pokoknya, iya. Pokoknya kayak Shockbreaker Innova lah, entul lah ya lah. Alah, temenan, sapa? Kendedes. Ono rojo, jenenge Tunggul Lametung. Duwe bojo ayu jenenge Kendedes, Kendedes kenarok duwe Tunggul Lametung, duwe bawahan jenenge Ken A. Delala kenarok seneng karo ndara ratune dhewek sing jenenge Kendedes. Digawa mlayu oleh Ken Arok si Kendedes, Tunggul Lametung dipateni. Rajane dibunuh, bojone digenteni, negarane dikukup diraup oleh Ken Arok, ngedekna keraton jenenge Singo Sari. Lajeng Ken Arok membunuh Tunggul Ametung, bojone digondol melayu oleh Ken Arok. Pertanyaannya adalah apakah selesai begitu saja Pak Mboten? Putrane Tunggul Ametung balas dendam sing jenenge Anusapati. Anusapati balas dendam, ana bawaan kok mateni bendara ora patu temen, aku balas dendam. Sopo? Anusapati membunuh Ken Arok. Apakah rampung? Mboten. Putrane Ken Arok sing jenenge Tohjoyo nyebut ora trimo membunuh Anusapati. Apakah selesai Bu? Mboten. Putrane Anusapati sing jenenge Ronggawuni nyebut ora trimo. Ronggawuni mateni Tohjoyo, Tohjoyo mateni Anusapati, Anusapati mateni Ken Arok, Ken Arok mateni Tunggul Ametung. Balas dendam ora rampung-rampung, walaupun mateni dibales mateni ya impas, tapi hasilnya adalah balas dendam ora rampung-rampung, bahkan balas dendam nganti anak put, nganti anak put. Mulane kula suwun jenengan aja gampang sengit-sengitan karo tangga, mbok ngapa mbok dadi besan, mbok dadi sengit-sengitan malah anaknya pada demenan lah. Niku malah pada senenge, malah dadi besan. Allahumma, iya. Sapa? Tunggul Lametung. Hasilnya adalah polenya mau rampung-rampung.
Tapi napa-apa yang terjadi, Ronggowuni kuwe duwe anak jenenge Kertanegara. Kertanegara duwe anak wadon totale papat, diantaranya jenenge Gayatri. Siapa bu? Ya, Ken Arok duwe anak jenenge Maiso wong ateleng, ateleng duwe putra namanya Maiso Cempoko, duwe putra jenenge Lembutal, duwe putra jenenge Raden Wijaya. Raden Wijaya bojo dibojo sapa? Putrane Kertanegara sing papat anak papat dibojo kabeh oleh Raden Wijaya, diantaranya jenenge Gayatri. Raden Wijaya gawe keraton jenenge Mojo Mojopahit, rajanya Raden Wijaya. Duwe putra jenenge Jaya Negara, duwe adi jenenge Tribuana Wijaya Tunggadewi, duwe putra jenenge Hayam. Hayam sing duwe patih arane Patih Gajah. Patih Gajah Mada duwe sumpah jenenge sumpah apa? Palapa. Palapa ya. Monata. Iyo mula munata Adila. Palapa. Kulo ditakon nih Mas, kulo bebojoan tapi mantan renggang. Priwe ya Mas caran jenengan? Kulo ya bingung. Maksudnya bingungnya nopo? Ya wis di bojo borong kok dibak sing pembahasan perkara bebojoan tapi ndelok kulo ngesake ilmune. Ngaten Bu. Ana bocah bebojoan tanglet kali kula masulin cara jenengan pripun kula apa yang harus saya lakukan? Lha napa kula le bebojoan rada renggang? Oh ngono nggih pripun ya Mas? Lakoni telung perkara. Nek telung perkara dilakoni ora ana perubahan sudah pasrah karo Gusti Allah. Nomor siji adalah copo donga. Nomor dua adalah serana. Bisa nih wong bojo anak seksi loro sing adil, kue ben ngapa mengko anak apa-apa di dalam rumah tangga seksi niki bertanggung jawab melungan dani. Heboca aja tukaran, heboca aja pada padu, heboca aja pada senangnya gelut, heboca sengana meteng maning meteng, meteng maning meteng. Yang kutip perintah kon pada me meteng temenan esuke padu wong ini meteng. Ya niku kan wis bocah aja pada tukaran sing guyub sing rukun tugas seksi loro sing adil usaha wis diusahani. Nomor tiga direwangi tapa japa serana tapa tapane wong kepengin rukun maning apa pak lurah tapane adalah kaya tapane Patih Gajah Mada mempersatukan Nuswantara wujude sumpah palapa sesuatu sing gawe dadi kalis napa bu minyak maka kulon jenengan tapane kaya tapane Patih Gajah Mada palapa kelapa niku marai dadi ana minyake kelapa niku marai dadi ana minyake karena sesuatu nek ana minyake dadi kalis ada dine kalis karena anami nyake maka puasane wong kepengin guyub rukun karo bojone adalah direwangi tirakat puasa mangan sing anami nyak minyake niku nek melu priyatine Patih Gajah Mada ngibu nggih niki bocoran ora kabeh-kabeh ngerti ora kabeh-kabeh ngerti tur nek ngerti juga bobo ngomong nek ngerti juga bebe ngomong mila kula ngomong kula matur ben jenengan ngertos tirakat Patih Gajah Mada ngrukunaken Nusantara jenenge sumpah palapa sing dilakoni priyatine adalah sesuatu sing dipangan mari dadi kalis wujude minyak maka jenengan nek pengen rukun duwe lagi masalah kok kepengin rukun maning karo bebojoane niku ditirakat karo ngilari mangan sing ana minyake otomatis ya ana dongane ora mung tirakat-tirakat tok ana dongane ane wis ana japane ana usahane ana tirakate copo srana topo Patih Gajah lajeng dari wujude Mojopahit duwe putra Brawijaya 5 Brawijaya 5 duwe putra namanya Bondan Kejawan Bondan Kejawan putrane 3 nomor 1 adalah Ki Ageng Wonosobo nomor 2 Getas Pendowo nomor 3 Nyi Ageng Ngerang Ki Ageng Wonosobo sing makame teng Selo Merto
Ibu nggih, Ki Ageng Wana Saba, lajeng Getas Pandhawa, lajeng Ki Nyi Ageng Ngerang niku mawon turunan saking Majapahit, tapi kesantriannya luar biasa, alime luar biasa. Mulane bangga panjenengan tang selamerta wonten Ki Ageng Wana Saba luar biasa. Getas Pandhawa duwe putra naminipun Ki Ageng Sela, duwe putra Ki Ageng Ngenis, duwe putra Ki Ageng Pemanahan, murid Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga murid Sayyid Makhtum Ibrahim Sunan Bonang. Sunan Bonang putrane sinten? Sayyid Ali Rahmati Laraten Rahmat Sunan Ngampel. Ngampel putrane Maulana Malik Ibrahim Sunan Gresik. Gresik putrane Sayyid Jamaluddin Al Husain Al Kabir Syekh Jumadil Kubro. Makame teng Troloyo Trowulan Mojokerto Jawa Timur. Mila pembahasan bab ngaten niki penting mergane ben wong Jawa aja ilang jawane. Ki Ageng Pemanahan murid Sunan Kalijaga punya putra namanya Danang Sutawijaya, terkenal panembahan senopati, ngedegna kraton jenenge Kraton Mataram Islam, sing sekarang Mataram Islam dipecah jadi dua, zaman Amangkurat 4 dadi dua, yaitu nopo Yogyakarta karo Solo, Ngayogyakarta kalian Surakarta, sing Jogja niku Hamengkubuwanan Pakualaman, sing Solo Mangkunegaran Kasunanan. Termasuk kula ngagem busana wujude busana Jogja blangkone, tapi sandangane sandangan Solo. Ben kula jenengan nah niki Ngayogyakarta hadi ningrat, blangkone juga Ngayogyakarta hadi ningrat, panitia niku lan niku kula ngagem beskap niki Solo ngenten niki para panitia busana cemeng niku Jogja Ngayogyakarta Mataraman, lan niku lho blangkone Jogja tapi kelambine Solo, sarunge Pekalongan, bocahe Cilacap, bojone urung duwe. Lah iya, blangkone Jogja, beskape Solo, sarunge Pekalongan, niki ting wono sapa bocahe produksi Lacap. Bojone tesi teng swarga. Mbuh sok ya urung lahir lah. Masa urung lahir. Urung lahir iki kok oleh bocah oli bocin. Urung lahir ngapa-ngapane dongane lelek karo nyong sampeyan. Ya Bu ya, niku maksude kula menterangaken iki ben wong Jawa aja ilang jawane, soale ana lagi viral ana wong Jawa ilang jawane, ana sajen ditendangi ngaten nika, wonten lagu sing arane Joko Tingkir Ngombe Dawet. Apakah boleh Mas Ulin? Kula matur ndak masalah. Yang menjadi masalah adalah ketika kita lupa dengan sejarah. Joko Tingkir waline Gusti Allah. Apakah saru nek Joko Tingkir Ngombe Dawet? Ya mboten. Sing dadi saru nek digawe lagu. Nek kalimate ora saru. Joko Tingkir Ngombe Dawet pada Pak Praktikno Ngombe Dawet. Sama saja, Pak Lurah ngombe dat, apa salahnya Dawet Banjarnegara enak, murah, bergizi, apa salahnya Dawet? Orang masalah, yang jadi masalah adalah nggo tembangan bocah-bocah sing nyidak gara-gara kelalen sejarah itu nang kono, itu di situ. Kalau kata-katanya ndak salah, Joko Tingkir ngombe Dawet. Aja dipikir marai luwet. Apa maning? Terus? Kencana, kencana. Ya, nggih. Sayur asem ayam bakar, lambene mesem. Nandur bawang, nandur merica. Wis kadung sayang mung dianggep. Iza. Gelo rasane gelo. Joko Tingkir. Aja ngombe Dawet. Joko Tingkir wali. Wali Jawa murid Kanjeng Sunan Kali. Wis masyhur ing Nusantara ya dadi wali. Yo tati wali yo tati
Joko Tingkir wali masyhur, Joko Tingkir raja luhur, Joko Tingkir pangkate dhuwur, Wonosobo ketularan nemak, Wonosobo. Allahumma Joko Tingkir nama aslinya siapa? Mas K. Repet Sultan Hadiwi Joyo murid Sunan Kali Joko. Sunan Kali Joko niku piyayi ning ganteng bagus irung ngembangir, piyayi ne rada cilik ngagem blangkon. Napa? Semoga-moga kesasapan barokai Allah lantaran karomai waline Allah terutama jeng Sunan Kali. Jeng Sunan Kali luar bi karakter poro wali, karakter poro ulama adalah al-ulama yang duruna ilal ummah bi'ainir rahmah. Seorang ulama adalah orang yang berilmu dan memandang siapa saja sing dadi umat kanjeng Nabi dengan kacamata kasih sayang. Niku sifat karakter poro ulama, karena jiwa ni jiwa ngemong momong umat kanjeng Nabi. Allahumma luar bi semoga-moga donga nek jenengan badhe ziarah Wali Songo tak paringi bocoran ziarah Wali Songo, ziarah Ki Ageng Wonosobo, ziarah Sunan Pandhanarang Bayat Klaten, ziarah Sunan Kali Jogo. Seturung jenengan maca apa bae sing diwaca jagongkrok, sing diwaca adalah at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Tambah ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum ping pitu, ping pinten sing diwaca ya yu qayyumipun ping pi pitu. Ning aja kepanteren, nek kepanteren dadi ne yu kayuku yu kayumu yu kayuku yu kayumu yu kayu yu kayuku yu kayumu ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum kaya tirakat enjang Sunan Kali Jogo. Allahumma wis muga-muga semangat adik-adik kita di Pangempon, semangat karang taruna Kemiri Ombo Kaliwiro menjadikan anak-anak yang soleh solehah, keluarga yang sakinah mawaddah rahmah berkah, rezeki sing kada berkah saged sowan tindak mekalan Madinah. Allahumma tungane sapu jagat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Katuran Mbah Yai keparengipun mimpin donga, ingkang pareng mimpin donga Pak Lurah Mbah Yai sinten nggih? Pangapunten saking panitia kula Rama Yai Yusuf nggih. Nggih. Katuran Mbah Yai Yusuf keparengipun pinarak pepanggungan keparengipun mimpin donga wekdal panggenan Mbah Yusuf kula aturaken matur nuwun. Teng mriki Mbah Yusuf pinarak nginggil. Mboten pinarak nginggil mawon mriki. Kula suwun kanthi hormat sumangga Mbah Yai pangapunten nggih. Nah, pinarak riyin monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malahatiniah. Wassalat wasafaati Rasulillah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa 'ala sayyidina Muhammad sayyidil awal wal akhirin wa sallim 'ala Allahi wa sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yafi wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanfi wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma fir lana dhunubana wa hadana kullaha. Allahumma fir li dhunubi wa li walidayya wa rahamhuma kama rabbani shaghira wa li jami'ina wal muslimina wa limat alahya'i minhum lawat innaka ala kulli syai'in qadir.
Allahumma rizna ilman nafi'an wa amalan mabulan wa rizqan katsiran halalan thayyiban wa husnul khatimah. Rabbana taqabbal minna salatana wa rukukana wa sujudana wa qira'atana wa tahassuna al-dunyana ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal du'ana ya rabbi malna innaka sami'ul alim wa adhib 'alaina innaka tawwabur rahim. Rabbana la tuzighqulubana ba'da idh hadaytana min ladunka rahmah innaka al-wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Suril Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ya dan maido sanah pangetan mulih tapi kan beku betet ning gusti Tuhan. Mugi-mugi manfaat dening panjenengan sedaya lan kula. Ing kula minangka pranata cicara wit purya madya dumugi wasun. Kana kekirangan dan kelepatan nang lenggono. Kula agunge aksama ing wasana kula bukasi. Astagfirullahalazim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarta keluarga sahabat Nabi. Atur kawuningan dumateng para jemaah pengajian. Wondene enten pengajian dinten Kamis Pahing tanggal 2 November wonten Desa Sambeng Sukorono kanthi pembicara Kiai Muftahul Zuhri saking Kumen. Mekaten atos pikantuk pun kula aturaken gunging.